Nesu. Rat kowe nesu piye? Jaglan kok bengok delak dhewe. Iki lho, meke mati iki lho. Wis awake meke modar. Lho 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 lho. Matamu melek ora? Melek iki lho. Wayak iki anu wae, ngene wae. Piye piye? Penake piye? Modar. Heeh. Modar. Penake piye? Penake piye? Iki anu wae, ngene yo. Ijol mik. Ijol mik. Ijol nggon. Ijol nggon. Yo kan? Yo yo yo. Masuk ora? Manruk. Lah, wis kene wewe, rene. Iki mengke wit kowe, aku nggone kene. Loh, muni Bon. Bon, muni. Muni. Heeh. Ki mangan kowe. Wah, ya, nggone wong pinter kene, goblok ngono wae, wis. Oh.
Eh goblok. Wis wis wis. Ayo, bareng-bareng ping telu. Siji, loro, telu. Merdeka! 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 Jancuk! Wis, ditambah-tambahi. Anu, semangatan. Oh, semangatan. Ya, aku kan semangat. Lagi maki jane iki awak dhewe kon lapor ngene ya. Awak dhewe iki ta, Bon. Tugaske kalu. Dikon menghibur sama rakyat semono kae, Bon. Oh, wong goblok. Sama rakyat masyarakat. Masyarakat. Loh, kan ramune yo. Ramune mengke. Aya, gini wong goblok beda kan diomongi sik tukang sone. Iki sih diumpakno pram iki. Ora samuni. Piye ngono carane yo? Yo. Mati. Yo sih yo wae dhewe genten apa? Yo, yo aja ndurono kok. Oh, yo wis yo yo yo. Mak iki rasa masyarakat. Tapi iki masyarakat. Kat waluh wah iki tekan musola ke to lho bakul gorengan kulon kono iki nang kene iki lho lho piye ngono tukang anu tukang sone diomongi sik wong iki ya sang udut ngono lho weh penonton weh melu merdeka ora. Oh ya wis, aku ra melu. Eh pelu pe. Upil. Upil. Jancuk, kupingmu budek. La ilah rambutane sajen ngono lho. Pel. Regage. Mikir ana. Ya wis. Ki mari jane awake dhewe kono kene kono lha apa? Masyarakat. Oh. Dikon hibur sama rakyat. Yo masyarakat. Masyarakat. Ah, kuwi. Wong iki semangat kok diajarimu. Yo semangat sing delak kowe wae yo. Heeh. Jen. Heeh, eh, sok tes, amin. Wis. Wis yo. Rambut sangoni mau no. Heeh. Wis, awake dhewe nang kene kan nugas ki lawa. Ditugaske ngiburke samarakat. Oh, samarakat matamu. Wis. Masyarakat. Heeh. Wis rasih anu presiden aku nang kene iki lho. Iya wes, iki mau ki, jane ki ketopra apa? Ih, kelo kelo, iki dhuwur ketopra armaja budaya. Dhuwur. Oh, dhuwur, dhuwur. Slungop iku. Armaja budaya. Waduh. Lah terus iki ketopra armaja budaya iki kita niki ya suwi. Tapi iki pemaine sapa ngono lho? Iki to ketoprak armaja budaya. Ya. Pemane lho, cah nom-nome dhewe Karang Taruna. Oh, cah nom-nome dhewe Karang Taruna karya remaja, Bon. Waduh, piyuh. Piyuh. Sak desa Sugian, Bon. Heeh. Ketoprak sing main cah nom-nom to, Bon. Sapa? Wong iki, ketoprak armaja budaya. Pemane cah nom-nome Karang Taruna karya remaja. Walah, ngeri kok. Weh, arek ra ngeri. Eh jebule kuwi ya. Heeh. Karang Taruna arek remaja. Iya, kuwi sing kuwi. Wis cah nom-nome cah wedok-wedoke sing wayu. Heeh. Bagus, bagus. Pinter, pinter. Tur meneh ya wis pinter lah kabeh. Sakabehane entek serak sregep-sregepe kuwi. Iya, sregep. Lah iki majane iki anu ngono ya. Ya pil. Heeh. Aku isih bingung. Yo kene. Mangi ketopak remaja nang kene iki acara apa? Acarane ya, Bon. Yo. Memperingati wah.
pitulah satusan. Oh, cah gendeng. Oh ya gendeng, ini gendeng. Pitulah satusan. Huh. Goblok mekok. Pitulah satusan. Huh. Gak mesan pitulah sewunan. Pitulah sewu cek susuk lo bon. Lewat baru tuh kopor, pitulah sewu cek susuk. Baru nombok tokel. Payak. Remo ya nomor. Sakarep pun. Ayo sakarep pun. Oh. Iki jane piye ya? Aku ki nganu. Lagi tahun iki suwan puwo. Seneng rupamu seneng ya. Mergo apa? Gini-gini. Iki mak iki 17 Agustusan. Heeh. Lah, awake dhewe iki mak iki cara anu cah nom ki ya piye ngono jarimu ki? Atine berkobar, berkobar. Yo, Bung. Lah, kuwi piye carane mringati? Oh, mringati ki ngene wae. P matruke. Oh, tak njaluk lagu ya. Njaluk lagu. Heeh. Iki sapa kuwi? Tembang kemerdekaan ini iki. Heeh. Ya yogane jere yogane kondang-kondang iki. Yo kondang. Ngeri. Yoga-yoga ngendi iki, Mang? Eh, puji laras. Oh, puji laras. Piye, Go? Weh, yoga. Maturu. Madu turu. Wes tembang pura. Tembang kemerdekaan iki, gembang-gembang. Jere ya go kondang. Lah iya. Lah biyu rada semangat. Turu wis tengah wengi ban. Iya wis wengi mare iki sopra tebang kemerdekaan. Weh go ya go. Kok malah turu tenan e bon. La ilah, nek turu do bali ngono. Do bali. Heeh. Ya kon bali lah. Oh, bali ya bali. Eh rasar-rasar, mosok kon bali goblokmu iki lho. Iya iya aja aja aja. Lah terus sapa sing gendingi? Lah iya. Wes lagu 17-an Agustus. Yo. Bego yo go. La ilah, yogone lagi nguyoh. Ngempet. Ya aku yang ngempet. Ngempet lapo? Ngempet ngempet ngising. Lho lho lho. Yo go yo go. Yo. Yo 17-an. Jare yo go kondang ora ndak? Kondang. Cilaras ya mesti kondang. Heeh, yo. 17 Agustusan. Tarik, sis. Sis, tarik, tarik. Melon. La ilah. Do turu tenan. Rung genep. Rung genep. Marung dikene kopi paling. Aku yo rung. Yo go, yo go. Yo go puji laras. Jare sing kondang iki lho. Tembang 17 Agustusan iki lho. Yo. Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka Nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama ayat masih di kandung pada kita tetap tetap setia membela negara kita. Ini janjuk pil, wis. Yo. Kintek entek. Wes.
Iki wis bar. Ya kowe anjlok ora. Kon mundur, mundur, mundur. Hah? Mundur. Mundur. Lho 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 lho. Jancuk 2000. Wah, untuk es teh. Piyo, lakon opo? Kopi 200 lho. Lailah. Dagelan kondange 2000 lho. Kondang-kondang ket mau nyatane. Se. Kir. Ya wis, kene mau ya. Bang. Wah, wis wong anu ya, pinter. Kondang. Iya. Viral. Iya. Ngakoni we. Piye? Lho terus aweran neh. Si, tenang Pil. Iki bagianku ya, Pil. Rauman. Lho. Piro iki anu? Mang juta. Nolek glundung kabeh. Lho. Tak. Si. Hei. Wis iki mau ngene yo ngene yo. Awak diwan pemuda wis ngono. Semangat berkibar. Wis merdeka. Engko buang atimu yo. Buang sampe kok dilarani atine wong edok ngono mau. Loro kuwi ben. Ya kan yo iki piye meneh. Aku lagi tahun iki suwenenge pual iki lho. Heeh. Iya lagi tahun iki suweneng. Seneng mergo apa re? Ditonton langsung lurah iki lho. Yo, ndi lurah e, Mas? Wis bali bon. Hah? Mau ditonton rebon. Lah ila aku jek mentel ta semene gedene iki lho. Padahal lagi iki ditonton lurah langsung. Yo, jane wis bali. Jane ngenteni sawerane se ya bon. Uga ngono. Iki awake dhewe metune kewengen. Kewengen. Jal gak sih dicel aku akeh ngisor. Iki pajar. Mau nek aku 2000 wis sawer. Mana aku bon 2000 lah yo gelem jane. Weh gelem. Ya ora apa-apa jarine. Eh orang gue yang tak kami. Aku patang ewu es. Eh patang ewu ya. Kok goblok ayah belum dihapusi patang ewu ya. Wah ayah goblok. Wih sekolah modal pijet no. Lah aku modal sekolah ini modal sampai papat dulu ya. Sampai papat di tengah sekolah pura. Ora aku bolos. Lihat kita kan pasar Danyang. Iya pasar anu pasar sapi lo. Iya. Aduh sapi. Padha ana wong goblok. Berarti kowe pinter tenan apa? Ya wong ngombe ku susu. Ngombe susu. Mane roti lho. Susu to, Bon? Ora apik ya ning mata. Ya encene ra apik mosok ya apik. Heeh. Jalan kene. Wih. Wedi. Dul. Halo. Eh Bon. Kowe nak pinter tenan ya, Bon? Ha, piye? Wes, tak petheki. Lah, gampang terus petheki. Guru kowe yang petheki tak petheki genti kok. Kuwi jenenge ora murid kowe iki. Kok ora murid? Lah guru mbiyen aku pinter aku. Ya wis suwe nak ngakon pinter tenan. Ya nduk petek-petekan. Iya, apa jalah. Kok goblok betek wong pinter iki lho. Wis langsung wae. Ya. Tanggal 28 Oktober kuwi dina apa? Tanggal 28 Oktober dina apa? Dina apa? Dina Jumat. Jumat. Iya, dina Jumat. Tenan Prabon. Tenan takonono tanggal 28 Oktober dina apa? Dina Jumat. Kleru berarti Bon pertanyaanku, Bon. Ya mbok, pas kuwi iki wayah khotbah Bilal tak borong. Jumatan berarti kowe, Mas. Iya, wis tanggal 28 Oktober dina Jumat. Sik, kleru pertanyaanku. Ya. 28 Oktober. Kuwi memperingati apa? Nah, kuwi lho aku genah. 28 Oktober memperingati sumpah. Sumpah apa? Palapa. Dasmu, dasmu. Jancuk. Sumpah palapa. Sing bener iku sumpah pemuda. Lah yo kuwi sing tak jawab. Lah kuwi ya kuwi apa? Sumpah palapa. Sumpah pemuda. Lah yo kuwi masih tak jawab. Kuwi. Wis, sing liyane wae. Yo lah, trimo. Tanggal-tanggal bulan rek ndak. Wah aku pinter, dagelan kondang, viral sisan. Selikur April Bon, peringati dina apa? Piyuh, selikur April. Angel. Selikur April. Ya apa Bon? Malam selikuran. Eh, selikuran bakmu kiper. Lo goblokmu lo Pil. Di bulan April. Bulan April ya. Bulan Ramadan. Lho sosone tekan sasi poso. Lah, tanggal selikur
malam selikuran. Iya wis. Menang kowe, Bon. Yo jane menang aku wong goblok iki. Sing terakhir. Yo Jal, terakhir. Terakhir. Yo, minggu lagi apa, Bon? Gobloke mbahmu. Lambemu, Bon. Loh. Lah iki tak kok mana neh? Minggu lagi saelingku gobloke mbahmu. Yo retir-retir gobloke mbahku. Loh. Aku iki jane reti kabeh. Wong aku pinter dagelan kondang viral lho. Kabeh tak borong jane. Kowe tak bagi gobloke tok, tapi iki minggu lagi geblake mbahmu. Ya ora mestine. Jare eling-eling o, iki geblake mbahmu lho ya. Geblake mbahku. Geblake mbahmu. Apa, Bon? Apa? Iki lapo? Aku. Bingung jane ya, Pil. Bingung dagelan kondang iso bingung. Aku iki dagelan 2 tahun, 3 tahun lagi iki neh. Heeh. Lah ndingi lapo kowe? Kerja neng tibon tempe LN lo tempe LN kak rumah kue Bon rasa banter ndungan sana PLN. Oh ya wis kono kok di barik-barik aku anu kerja PLN coba PLN ya lah kue mau tapi guys rong tahun ini kepungkur corona covid siji songo songolas maksudmu ya. Lagi nih janjane kowe iki. Terus iki maki jane iki ndelok penonton semene ramene lho. Heeh oh, ya. Lah apa Bon? Ramene. Heeh. Oh. Tapi kok nyawer temu 2000 tok ngono lho. Mending aku tok 4000 kok. Kowe mantur 5 juta omongmu. 5 juta nol glundung kabeh. Tapi iki ngene lho ya, Pil. Heeh. Aku wis suwi 2 tahun. Rono tanggapan. Ya, rono sing ngejob. Wis ngene wae, Bon. Jarine iki anu. Dagelan kondang kok ana sing ngejob. Pancen berarti ra kondang. Kaken buah. Kok tak ngenteni saweran ya ra metu-metu, Bon. Iya teku metu nomor 2000. Iki aku nduwe dhuwit. Dah. Kok goblok nduwe dhuwit. Piro dhuwitmu piro? Repe bethe wong pinter. Dhuwit, Bon. Piro? Ciloro 3 papat. Piro? 4. 4000. 400 to ya. Waduh. Mau goblok. Duit mahal murah. Asli ki. Lha tak kira engko rek nyolong pitik mrima. Nyolong babon wae nek aku mendingan. Goblokmu. Prasah ngong. Bodol kok aku. Iya to, babon re. Gedine semene sisan. Dah. Wis jal wong goblok bethe wong pinter. Yo. Yo apa? Tak petaki. Yo jal. Sak jawaban bener 100.000. Alah, 100.000 akeh. Gampang pertanyaane. Yo jal, tak enteno duitmu goblok. Jawabane wis tak doi. Apa? Aku nak anggere nakoke kowe, anggere jawab kodhok ngono. Kodhok lho, 100.000 jane. Sik, urut tak takoki. Yo jal, lah. Wis langsung wae yo. Yo, Ndang. Raimu koyo kodhok. Sik koyo gara apa-apa? Ya, 100. Sik, iki mah duit halal ora? Halal. Masuk. 100 tenan iki. Sik telur. Pakmu mbokmu koyo? Kodhok, sik koyo ya, Pak, Mbak. Iya. Pete duit 200 kilo. Khususan. Dodok se. Ayo. Ah. Iso dodok ora? Lho. Ya wis. Nah. Oh. Wis kaya? Kodok. Sik kaya ah. Lah sik kaya dodok rek ndak. Oke. Sik kaya kodok ya. Sing terakhir. Yo sik iki duitku tak hitung sik. Iki 400 duit tenanan pura. Tenanan rek. Sik. Wis tenan asli kuwi iki lho terakhir. Apa sih terakhir tenanane sing sik? Kowe meneh dhuwe apa kodhok? Ya kodhok goblokmu ambe dhuwe. Aman balik. Wis, kok pinter digobloki. Uang kembali. Aman. Wis ngene ya, Pil. Ya. Tak sejarah ya. Lah piye? Wah, aku jane pinter. Pinter. Tenan. Ya. Pinter ngapusi. Ngapusi nu kok. Ah, wis gitu weh. Yo. Aku bedhe kowe. Yo, wis. Aku yo iso. Eh, cek ana sing mengko. Sik. Endi uruh, Mas? Saweranmu endi jajal tokno? Hei. Ilang wis. Goblok kowe lho. Lho. Duitmu pagi ya. Nyegong ae mikmu. Ki mak iki duit wae iki. Sik. Tak hitung sik. Yoi.
Siji, loro, telu, papat, limo, enam. Gono enam, terima 400. 400, wepe bak, bedai apa aku? Sista bedai ini weh. Oke. Okay. Weh nerono suarane kembaranmu kancamu kewan. Maksudmu kewan? Iya. Pancene wiki bon. Kan raimu kaya kewan. Ya, tak ada bon. Ini duit lo ya? Ya. Weh so ngetek no kodang. Oh, mesti iso. Alah. Lagi apa? Singka siji. Ya. Siji lo ya. Ya. Suara pitik. Pitik naik kawin. Pitik naik ngedok. Ayak remu ya pitik. Ya. Masuk. Singka loro. Singka loro ya pil. Singka loro. Ya lagi apa? Ki suara anu. Suara wedus, gampang ini. Wedus nih kawin. Jangan perhatikan nih kawin ini wedus. Gak ngono. Bokongnya piye nih kawin yo. Yo gak ngono, jal. Si, karo melet. Telepon penting dua yang gorengnya si uwes re. Lu piye karemu wedus kawin. Yo uwes kuwi. Yo uwes, yang terakhir. Singgi persis rupamu, suaranya yo persis. Sing ketelu. Ketelu apa? Suara asu. Asu. Lah rupamu ana asu. Jal suara asu. Jal ora melet-melet. Loh kan persis. Ya kan persis ya. Persis asunya tak kene duitnya. Wis, iki sing terakhir. Cici, iki terakhir. Wis sok ngenteni duit 100 iki tak kondiang tak koni. Suara sapi, moh, yus gorengnya duitnya, wah, goblok lagi, duitnya moh, ini 400, sok gue nyanyi goblok. Ya kalau, beli artis lah. Wes, ini wah ya. Beli artis, kalau lo. Maksudku jah. Ya kalau, beli artis, bui, tapi bui gue ku. Wes, gorengnya. Ya. Ya, cek lisik. Kalau, beli artis, terima aku, terima. Alah kaget dan digulek. Yo kaget pon. Di gulekmu. Gulek artis tenan pura ke mak. Duitku wis dipek. Kak ceklan duwe. Lumayan. Cek petangnya untuk SC Bayu. Di mah? SC Mas. Ojo, sisuk. Warungnya tutup setengah wengi, sepajar iki kok. Apa kuwi? Weh, mendem woy. Mendem, bukan gue artis malah mendem. Mendem, cok. Wah, aku rada artis. Pantai iso mendem. Wah, piuh. Dua uang juga mantem. Ayo rapopo salah sudah kok. Dua uang pinter. Si. Tak mantem si weng gule artis so aku ini. Janco kok. Gule artis tekan kulon kono jari ini rame. Tekan etan kono sing arane gunung-gunung. Wih sepi. Gunung? Tutup. Lah terus kulon kono mah? Sepi. Oh, sepi. Gak kulit dong ini kok. Oh bos disawar rumah ya? Ya tak mantem si. Ya kono lah karmu. Duit-duit ku buat tekno. Mantem si. Elah rupamu bon. Ayo ra kelingan. Ah. Yuh. Wis marem mendemu. Suweger. Wah. Le tenanan iki. Mendem. Menjiji mendem. Siji lakon apa iki? Lu ono artis. Lumayan. Woy mendem, babonnya mendem mas. Mendemnya elek mendeng mas. Isoknya yang ngono mendemnya. Ah. Mendem elek rupanya mas. Iya, asik. Kena asik mbak, aku mendem sih ya mbak. Apa sih bengi? Iya nek, awan sih. Ya awan. Bengi mawan. Oh iya bengi, rapopo tak mendem sih. Sini.
jindung. Nek awak jindung. La ilah, rupamu besi sak ngono rek. Tapi kan aku seksi semak, Mas. Seyo, jenengmu nek bengi sapa? Jenny. Iya, Mas. Nek awan? Jindung. Matamu. Wah, awan jenenge jindung, bengi Jenny. Tapi kan aku seksi, Mas. Yo seksi. Susumu resik setok iki apa? Sik sego, tak tes sik. Aduh, Mas. Sego. Tanganmu pindah. Oh, lah susumu sisih cilik no. Lha resik susumu sisih cilik. Aku mau nyebrang nek kono, Mas. Nyebrang ndi? Nek kono lho. Oh, tang ngono. Lah ana truk liwat, Mas. Aku kesrempret ngono. Lho. Piyo? Sik. Tak jawil sik. Oh, sisih aktif iki nek iki. Aduh, Mas. Waduh. Susuku mlorot, Mas. Goblok cah iki. Susuke mlorot. Lho. Se, aku sik duwe dhuwit iki. Munggah. Yo. Munggah kene luwat arep nang arep. Aku tak lanjut medhep sik yo. Iki kembaranku lho, Mas. Yo kene yo. Mas. Mas. Kok ngentak, Mbak? Kok ora duwi susu to, Mas? Se, aku ndak judut. Yo kan non modern no. Aduh. Lali Mas dah. Iki mak susu malah randi susu. Ora. Apa ikut susu lo Mas ketimbang kesikut? Aku wis mari saiki. Nganu iki malah lagune apa ki mau? Yo. Kok saiso aku piye to? Kok semu yo. Jaka satu dua Mas. Mas, aku cantik ini tuh Mas. Iya tuh cantik ini. Mas, 45. Itu Mas, enggak apa-apa. Monggo Mas. Dunaike Mas. Cantik ini lho Mas.